Di Sukomaju. Iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa wis lenggah. Alhamdulillah. Nah, yen Mbak Tatin, Mbak Elisa ketoprakan iki wis kulino roh ning YouTube. Iya apa? Iki tak cobane, tak jajale menggunakan strategi yang lain upamane. Nah, lek saka segi pawakan Mbak Tatin iki lak lemu. Iya. Terus jajal tak dapuke dheke dadi limbuk. Ngono. Lah kaya kowe to awake, kaya Dream to, Nduk. Iya. Terus Mbak Elisa gandeng cilik dhuwur, tak dapuke dadi cangik, ya ta. Aku mengko tak mau ngomentari alon-alon wae, men piyayi loro kuwi sing dapuk. Lek omongan piyayi loro kuwi wis kulino, Nduk, omongane kudu le nyeluk ya, Nduk, limbuk. Apa, Mak? Kudu ngono kuwi lho. Ayo, Irung tau, rong ang tau iki kudu dicake dicoba ning kene. Lek dadi apik ya iso viral, ewadene yen ora ya kuwirangan ki nggo. Ora bakal cerdas kabeh kok. Jam pentase wis sangat luar biasa. Lek bab omongan gampang, ning sing kudu digatekke karo Mbak Lisa karo Mbak Tatin, saurunge omongan kowe nek jogetane limbuk cangik klasik, iki digatekke tenan. Ayo. Iki tak peragake ngangge wayang kulit, engko genti sampean sing jogeti. Ayo, padha karo iki sekarane, kendangane padha karo iki. Ya, piye? Men digatekke, yo Ladrang Asmarandana, Mas. Ya. Tak joget dhisik engko suwuk bar kuwi terus genti piyayi loro kuwi. Wis to, adewe nonton apik ki engko. Ya. Engko enek gerakan ya kuwi limbuk tanding tak jreng mencolot, Nduk. Ayo, Tak jamin engko panggunge jeblok engko. Ayo. Monggo Asmarandana, Mas. Yuk. Ambekane ngene engko. Jarwa Surya Surya. Kuwi iso karepmu ora iso karepmu. Ayo to, pokoke bintang tamu iki kudu multi talenta pokoke. Heeh, iki tantangan pokoke iki. Ayo monggo Mas, yo Asmarandana, yuk. Tak ndelok, Nduk. Ayo. Jabrut, ayo kok jabrut. Ayo colok. Awas. Yeay. Awas. Ambekan. Apik ya. Yo. Wah, jos. Apik tenan iki. Terus yo. Pripun, Pak? Sae napa mboten, Pak? Apik to? Sae napa awon? Sae, yo gitu. Sae wae. Oh, lagi sak umur-umur lagi iki dadi limbuk. Hah? Lah pawakane ya wis entuk kok. Ora. Ya pawakan ana lho Mbak Lia ya ana lho. Hah? Kok dadi aku? Lah kowe kan bintang tamune awakmu ora. Wis hop aku ora omong, saiki limbuk cangik omongan. Ayo. Lisa dadi cangike, terus Mbak Tati dadi limbuke. Bunga tanpa upama ya, Nduk. Dene awak dhewe sak loron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah Lembeyan Wetan ya, Nduk. Iya, Mak. Apik ya, kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning nggone piyayi-piyayi budaya ngono lho, Nduk. Iki kathah sik rawuh nggih kathah para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane gor ya mak terus. Lah ya jan ngono ta biasane. Terus terus terus. Terus. Nah, iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono, Nduk. Iki ya ya ana Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun. Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembeyan Wetan. Pak Bupati. Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke gelem kersa rawuh ana ning desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limbo wae, dadi mung ya, Mak. Ngek sange. Ya, Mak. Carane takoki yen saka panemumu piye? Lah engko omong Oh, akeh ngono. engko. Yen saka panemumu piye, Nduk? Limbuk. Padha karo simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, Nduk. Wis sowan ana ning Lembeyan Wetan kene, kira-kira kowe ndongake apa dinggo masyarakat ngono, Nduk? Muga-muga masyarakat ana Lembeyan Wetan kene. Pak aku mah kok togok. Ora apik apik terus apik. Apik wae menggari delok. Oh. Tansah binerkahan dening Gusti. Lancar rezekinipun. Amin. Mugi tansah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladhek lho, Nduk, ketanggal wingi-wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ning ndi to wingi? Ngawi. Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 awake ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, awake dhewe sowan ana ning Lembeyan Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Kowe seneng apa ora, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo sewu. Liyane iya mak ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kuntadi ngono. Kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae apa udu, Mbok? Jare mono kaya ngono, Nduk. Oh. Iki mau disebutke dalang saka Sragen. Ing jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok. Piye, Nduk? Mik, Mbok. Loh. Mesakne mboke wis kaya ngono Nggonku lho ora trepes. enak. Kuwalik kudune mboke sing mik ning anake. Ah, ngono. Ya kan ngelak. Ya wis kuwareken omongane Sekarang ibuke yo kuwareken. Angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Nggih. Ayo, Mbok, mlebu Apa? wae, Mbok. Limbukane wis rampung. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo, ayo. Sepiro ya? Ganten ingkang sekar gadhong kelawan kembang-kembang menur kang isma arum winur lan hayat-hayatan kadi kusuma kang mangambar harum warku kusing dupaku melon kalon hamor meka lir kusuma kang pindha bathara. Kowe iki gek mlebu. Iki karo disuluki ngono karo jalan. Oh. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho. Ki ora ngruwong lho iso kaya ngene iki, tenan. Ora ya angel, Pak. Eh? Tadi wayang ki angel. Wong wayang itu kan diobahke sama dalang. Eh? Ra obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange, ayo. Eh, awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Nek wayang golek kan dirogoh ngene anake ora dadi. Ngono. Alah dapure Tatin paling yo malah seneng kowe. Bayangke kan kamu. Tindang rogonto. Anjene nek kerogoh ya gur konoan terus dadi ya piye ngono lho. Lah iya. Sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dhateng panjenengan menika. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Lah, piyayi iki mesti tentrem iki ngono kuwi. Rasane iki semeleh ora perlu mikir sing abot-abot. Mula ora neh ramokal piyayine ini saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe ngoten niku. Menika nandhak kene ayem tentrem. Ayem tentrem. Kula mbayangne yo, Mbak. Pripun ta? Eh putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane prau nu ditumpake ora uling sampeyan. Mantep to nggih. Ah nggih. Ayo. Ning nggih ampun ditumpaki. Cara prau kok ya. Oh nggih. Sampeyan nggih Nek mboten. cara Lisa menika Napa? dadi napa? Nek kula perahu. Eh? Nek niki Cara kendaraan toh. Ora, aku tetep dalang wayang golek Elisa gitu. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Ya ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi Oh, pamane upama. wayang. Upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya mokong. Kayak emange gelem dirogoh. Kandhane aku wis hi ngono kok. Lah, ya Dadi aku urung sida dirogoh iki wis hi ngono lho. Piye Tin? Piye? Piye? Hi, neh. Dapure ora. Yo, Mbak Piye, Lisa sampean iki mriki? Mengapresiasi lho kehebatane Piyayi Lembean Wetan sak lapangan penuh ki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Jos. Lho, kaya ngono kuwi. Kula kala wingi nate sowan nggih namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, nggih ngene Pak Sono Keling itu. Sono Keling. Rawuh mboten nggih? Ketoke kok rawuh wau pun chat kula. Nggih, pun nate ten mriko. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ana Lembean Wetan. Ada Lembean Kulon juga, Pak. Oh ada, yo apik yo dibagi-bagi. Lembean ada, Lembean Wetan ada, Lembean Lembean Kulon Kulon. ada. Ah, iki aku seneng ning kene Lembean Wetan, sesuk muga-muga bar iki Lembean Kulon. Dadine ya. Amin. Sowan terus gitu. Heeh. Ya, seneng niki kathah wong ya sak Kebak, lapangan Isa. Tumblek-blek. Akeh banget. Tumblek. Piyayi-piyayine Tumplek blek. Tumblek-blek. Oh, blek. Blek, Tumblek-blek. Blek. Blek, blek, tumplek-blek. Nggih. Nggih. Pokoke mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur ya kabeh seneng dadi anget ya, Mbak. Seneng. Anget. Yes. Ah. Men nengke wae sak oni-onine niki seneng ya luweh karepmu. Seneng. Iya, karepku itu, karepku seneng. Lah, seneng. Seneng. Nggih, menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh, jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji kae nguyuh kae. Oh. Nguyuh terus nggih nulis Lisa. Eh, nika kok nganu nggih, Pak? Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Kuwi ora kok perkara abot to ora. Lah, pripun Kuwi lak to? Barang penting ya to. Oh. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman ora. Tak kira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal sluwenthiki ya. Ayo. Piyayi iki ya, desa kuwi anggere kersa nganake bersih desa apa neh gelar pahagrian sing endahe kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebak. Mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa, perangkat masyarakat Lembean, genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Ngono kuwi. Jos. Amin. Ya, Terus luar yang niki biasa. Ternyata perekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana, doh tenan pirang kilo sampai sini kabeh yo payu kabeh. Berarti perekonomian mergo ana wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngrejekeni nggih Pak Bu ingkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. Dodol. Ya. Dodol. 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 Dodol nongko. Nggih. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Bapak? Nah, menika wonten ingkang ngersakaken caping gunung. Nah, ugi menika kula waosipun riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Yulimbo kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo Gantungan. Iki apa iki? Kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi bapak perangkat sedaya. Ingkang nyekar mangke wah nggih. Nggih. Bapak Wiratmoyo. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Ugi menika saking Mbah No Kulit. Wah, jan iki. Langganan cedhak kene jare Mbah No Kulit. Heeh. Saking Kuntara Nadi nyuwun gending aja dibanding-bandingke, aja digondeli kagem Ki Cahya Kuntadi lan ugi Mas Saipul. Nah, Mbah Trimo lan ugi Mbah Gunung. Nah, anu caping gunung Mbak iki Mbak, ya. Oh, saking KUD Sukamaju ya. Heeh, wingi sing wis wayangan kae lho Mbak Lisa. Lah nggih kula pun mriko. Heeh, iya. Heeh. Diaturke Aku apa aku berdua. dulu? Ya sing senior dulu, sing tua. Heeh. Sing tua ya Pak Cahya tua. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe. Bintang tamu, Lebih binatang baik tamu. menjelek-jelekan diri sendiri, Pak, daripada orang lain itu. Oh, Bener iya. ya, Sa? Iya. Heeh. Heeh, syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo Mbak Tatin sik iki, ayo. Nggih. Saben bengi nyawang. Jenggleng nggih, Pak. Ah, nggih tombo adem kok. Ayo. Heeh. Konang. Mbak Lisa sing jengleng yuk. Kuwi numpak perahu kok jengleng kuwi. Yo seserah sing jenggleng wong aku yo kompak kok karo sing. Ayo. Piye? Elah. Piye? Madangkara lho iki. Madang. Ah, nah aku coba ya, kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak, eh, Piye? kompak. Sempak ora kompak, Pak, apik sempake. Sempake sapa? Maksudnya Api sempake pangane nek wong kompak. Nek wong Jawa ki sempak ki saru. Emang saru? Heeh. Enggak. Lah? Semangat dan kompak. Sempak. Oh. Apa sempak apa? Singkatan. Apa sah singkatane? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Nggih. Apa iya? Apa Semangat, sempak teles? Kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan sempak teles. Ah, nek aku ora penak nek teles. Wah, lah ngono kok bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Nggih, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini mumbul kayak pas jadi limbuk tadi loh. Waduh. Nek gogrok kabeh piye iki? Tak jupuke nggo. Alah, njupuk milih nggon kuwi. Yen memajang mung karo janur kuning Mentoke arep ngendhog. Piye ta kok malah mentok lho? Lah tak sama ngobrol kaya mentok tenan to ya. Kurang mak trep. Malah nelek. Oh, gek oh sa. Ora ya. Wis iki, wis Urung, kenjleng. urung. Ya le nyolot cepira. Kuning. Apa gedene semono mugi mak plek. Ora sempak teles. Kok nek aku kok ra muni ta, Mas? Kamu tuh kurang membaikin wiyogo-wiyogo sih. Jangan Iya, Le. jual mahal jadi cewek tuh. Aku tuh nggak suka. Kamu sukanya kan kayak gitu. Harusnya tuh yang baik. Aku kan kudu piye? Yo piye diambung Mas. apa piye? Weh. Teneh dong. Mengke do keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsani Mbak Elisa golek kompak. Coba ya. Masih nembang Mbak Elisa sing jenggleng nek mesti kompak. Ayo tarik Iki sekarang tekan ngendi? Kembang. Kakean piye ya ngono kuwi. Wedi aku. Ayo. Kembang wae wetan gunung Aku ngene iki malah mesakne nduren lho. Iki ta Gimana? Sepak teles. Eh, aja dibulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah, heeh. Mah aku nek nganggo ngene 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 barang Loh, mah. iki jenenge kekompakan yo kaya ngono. Kok iso- Nek semangat bisa tretek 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 jleng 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 gitu. Mah. Kamu tuh dikit-dikit ya mana semangat. Mah, aku arep garing wae ora arep teles mah. Wis do ora kompak kok aku mah. Wis do kang senan engko nek tatin aja ngono. Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak. Kan Kan aku dimintain kan tolong. Ah, ya aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Li minta tolong piye? Yo kono cepet dirayu sik ngendang. Sing ngendang. Sik ngendang. Amoh sing ngendang elek. Liyane. Lambene Kowe ora. milih sing ngendi sak Lah nembus apik nun sewu kanca-kanca wiyaga, ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madhyangkara. Iki kok jenenge Ora Madang. madiang. Lah? Madang. Lah Madiang. Madang. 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 Ramadang. Semaput. Kula dipun jenggleng kados Elisa nggih. Sing dikersane piye? Nggen balungan to intine? Hah? Nggen balungan to sing penting. Nggih. Sing mak jreng lho. Piye? Balungane kon piye? Nah, sing jelas, ora cetha ora muni neh. Balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Nggih. Coba, tahan dulu dande. Monggo. Siap ya, Mbak Tatin, ya? Siap. Oke, yuk coba, oke kendang, yuk. Kompak to? Jos to, Kompak Mas lho. Kara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jaremu kan mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame to, yo. Rame. Dijojoke, wae apa wae panjole turuti, Mbak. Iki Tatin. Turuti, ra turuti ya. Gaglek. Nah. Yo sing rame, yo. Tahan dulu dande, yo. Jos, luar biasa kreativitasnya. Ngene su. Konjo gembol tas ki lho, Mbak, Mbak. Ra gembol tas gitu lho. Iki piye to? Wis sesuai lho. Ra kompak kok. Gak. Aja bali. Eh, kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis to. Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup kemayu. dengan Iki lho. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Lah. Nek aku semaput sapa sing arep mbopong? Nek iki le mbopong mah orang ini ya. Sa. Pacitan, Mbak Yeah. Tatin, yo. Glut. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki dendam. Mbak Elisa dapuk dadi Arjuna ya to. Mbak Tatin dadi Trenggiling. Eh, masa trenggiling, trenggiling garing glundung-glundung. Yo. Pacitan Piye iki? Lah wis dibongkar iki. Tak tulungin. Terus nek Tatin arep sumo. Iki apa kuwi jurus apa? Katak melompat. Oh, katak melompat. Eh, jurus apa? Kepiting, mencapit. Suwe masuk. Piye iki? Wes. Bokongku loro tenang, kok kenapa? Wah, jan iso korban bokong mesakne lho kuwi ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambake nanti? Eh? Wah, Lisa nganggo. Oh, lah Nganggo ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Panas udan. Parikan boten iki. Parikan. Ayo. Ah. Ana sing wis latihan kok ora parikan. So. Wes ket iki mau lho jejer mau wis golek parikan. Iya. Saking pundi? Mriki? Mbak Lia no, Mbak Oh, Lia no. Mbak Lia. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Ke alun-alun. Ke alun-alun. Warga Lembeyan Wetan mugi tansah guyub rukun. Allahumma amin. Mbak Triastuti. Ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang Ratan. Menyang Ratan. Tabrak truk. Ampun to. Lara nyawang dalan. Kula pengene ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi, lihat saya, Mas Edi. Langsung isi. Aduh, Mas Edi coba yang mana, Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirim bab. Bukan. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi, Mas Edi. Sebentar saja. Oh, rebab ono lalur mengeng. Ah, Mas Edi, ayo, Mas Edi. Iki sinden Sambil berdiri, Mas Edi. Nah, Ayo. Iya. Dicoba, Mas Edi. Tarikanmu iki ramono sik, oh, Mas Edi. Tarikan wis njaluk Sik to, Pak Yoyo, sabar to, Pak Yoyo. Kok sabar. Nano neno. Piye mau? Iya. Kematine. Tintingane rebab. Saya mendengarkan rebapannya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya, Mas Edi, dulunya. Heeh, cah loro numpak truk. Menyang Ratan, Mas Edi. Terus aku ngadang-ngadang, Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar, Mas Edi. Kurang enak, Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu, Mas Edi. Ya, yuk sedikit lagi, Mas Edi. Ayo, iki dadi tenang, wis serius. Mboten, Pak, kula ngatang-ngatang niku pados bakul, Pak. Lha nggih, kula kan panen bakul gabah. Nggih. Tuh. Menyang Ratan, aku ngatang-ngatang. Semoga semua warga Lembehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Basa. Allahumma amin. Sampun, Pak Yaya. Ya. Rene Iki ono. sinden nemu ning ndi to, Pak, jenengan niku? Hah? Nemu sinden ngaten iki tuh ten pundi? Ning Baben. Oh. Mboten, kula pindah-pindah. Ah, iya. Nggih. Matur suwun. Iya, Mbak Tuti. Nggih. Ya, Bu Kesi. Ha, nggih. Tuku wedhus. Waduh. Wah, urung arep korban tuku wedhus kan. Karo tuku telur puyuh. Terus? Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. Insya Allah. Soale ora jawab ya warga-wargane. Sing mau Allahumma amin kok sing insyaallah. Aku ora wani janji. Lah, Lah saiki aku ya pancen setia kepada panjenengan, ning besok, lusa, bulan depan, tahun depan aku kan nggak tahu. Semua itu kodrat dari ilahi, ya Oh, toh. bener, Bu Kesi, tidak tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Nggih, Mbak Tatin, Nggih. kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo ndorim wae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin, wong yoga-yogane jan. Kaya Diajeng, ngene. diajeng. Mbak, Nah, iki. Nono. Nah. Mangan ketan dicampur apem, warga Lembeyan Wetan mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Ya, Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh iki. Ayo. Wis browsing nang Google tuan. Ayo nyo. Ketemu mantan pas tuku timun, warga Lembehan Wetan. Mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ya nang nang, ya nang. Nyinden nang, aja mangan ae ora. Ayo. Mainan. Apa? Mainan. Oh, mainan. Terus? Pakai terong. Loh. Aja. Mainan terong mah ndak boleh toh. Nggak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan liyane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangke do guyang-guyu to iki. Lah wau timun pun Mbak Birgita, kula tak terong. Oh iya. Lah piye? Ongko pitulasan itu loh, Pak, yang buat itu apa? Nah, lomba iya memasuk- kan. Oh, tau ngene-ngene. Oh ya Mbak. Oh. Ngerti, ngerti. Asosiasi. Iya. Mainan Heeh. pakai terong. Terus? Warga Lembean Wetan tansah guyub rukun gotong royong. Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Ayo. Dijempoli dhewe ya piye. Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo ya yo. Iya. Mantan. Mantane ngopo? Gandeng karo wong liya. Aduh, sakne guling mesti kowe. Salah kowe aneh-aneh. Oh, napa to Pak niki mari ana. Lah ya beromong kok ki ayo anak. Mantan Kan? gandeng karo wong liya. Sakno, sakno. Mugi-mugi sedaya warga Lembean Wetan. Mugi-mugi bagya mulya. Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. Mantan gandeng karo wong liya. Mugi-mugi warga Lembean Wetan Mugi-mugi. pinaringan bagya mulya. Iya. Allahumma amin. Inilah PAUD Ar-Rahmah. Iya. Jawab dhewe. Iya. Ayo ngadeg meneh. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngedek, Mbak. oh. Wes iki. Oh. Nano nano. Eh. Panas udan udan panas lengaleng sepeng guna. Tatim. Hoi. Pak Tatin.